nika. Kene. Nek dagelane perantarane dalang. Ora oleh ya, Mas. Ora oleh. Dagelan ki ora oleh gawa duit. Aku panggah dirampok kene ae lho. Kowe gelem dhuwit iki? Heeh. Tak bedheki sik nek iso iki dhuwit ki PN. Oh, oke. Bedhekan apa? Sapi suara tak lebokne sik. Sapi suarane piye? Sapi suarane piye? Hari ini. Luar biasa. Bedane bagaimana, Mas? Minimal nek umpami nggen kula menika mbaten ngagem korpri ngeten iki pegawai negeri. Nggih. Teng rika mlakune wis kuwetakete. Nek ning nggonku. Oh. Nek ning kene iki lho nganggo korpri iki lho ngeteri wedang. Oh. Ning mrene. Ning nggon pondokan mau sing ngeteri aku pegawai negeri. Oh. Nggih. Artine grapyak semana. Panitia niku wajan. Wong Mas Meo teko langsung kopi, maem, jajan kabeh medun. Saking bergase urung diombe lho wis diundur neh. Wih dijoli sing luwih hangat ya, Mas. Oh iya, dijoli sing luwih hangat. Salam sapa-sapa dulu karo para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Karangwinongan, Mas Meo. Karangwinongan, kula aturke wilujeng dalu katur sedaya kemawon. Ingkang sami rawuh kula dongake panjang umure, sehat awake, barokah donya akhirate, lunas utange. Lho banter dhewe Kang sing iki. Penonton tumplek-blek, Mas. Luar biasa, tidak hanya pada kesempatan malam hari ini lewat media sosial Asta Brata Media, penonton kita juga masih tertinggi, alhamdulillah macange. Alhamdulillah. Berkat sedaya penggemar dari Asta Brata Group. Luar biasa. Sasine suro okeh diati-ati. Oh ngaten nggih, Mas. Ning dalan ya diati-ati. Wajan kula budal mriki niki wau. Iya. Eneng tulisan nang pinggir dalan. Tulisan piye, Mas Meo? Aku lak duwe ponakan ki jenenge Rawan to, Mas. Heeh. Lah ning kono ditulis karo Pak Carek. Aku Pak Polisi. Walah, Rawan kecelakaan. Sik piye-piye? Meng budal rene. Budal rene. Heeh. Terus lah kok ponakanmu jenenge sapa? Irawan, celukane kan Rawan. Oh, Irawan celukane celukane Rawan. Lah kok ditulis karo Pak Polisi ning pinggir dalan. Tulisane piye? Rawan kecelakaan. Walah, kayak aku ki arep marane rumah sakit endi ora ngerti. Sik to. Kuwi iki maksude rawan kecelakaan, ki maksude ning daerah kuwi akeh kecelakaan. Ora enek tulisane akeh, tulisane rawan. Lho, gak yo ponak aku. Kuwi iki maksude ngandani sampeyan ning kono ki daerah sering terjadi kecelakaan ngono lho Mas. Tulisane ora omong ning aku kok ngandani piye? Lah tulisane nggur piye? Yo tulisan rawan kecelakaan ngono lho. Lah terus? Ya aku lek yo wah kengko nek pomo aku marane rumah sakit ngendi kan yo ora ngerti. Ora ngerti. Ya blas aku melanjutkan perjalanan sesuk-sesuk arep tak tiliki. Oh. Lah kok ning kono ki lho. Ning gedhi duwa webeyeh. Lah kok sate 500 meter. Lho. Cek dawa e. Sate lho 500 meter iki lho. Kuwi iki maksude jarak perjalanan antara tulisan kuwi nang sate kuwi 500 meter. Malah orang genah ngono kok tulisane butuhe sate 500 meter. Apa marai ketir-ketir. Lah kok ketir-ketir? Lah aku ngono apa memangan ora kesogrok telakku. Aku bablas, Mak. Bablas neh. Lah kok ning perapatan ku lho. Heeh. Eneng kok tulisan polisi 150 meter. Heeh. Dhuwur niku. Kuwi jarake yo nyuk. Mboten, ora enek tulisan jarak kok. Jarake kantor polisi iki ning kono 150 meter. Ora eneng tulisane jarak. Berarti kuwi engke tak pikir dhewe. Heeh. Oh, berarti sing ngentekne sate 500 meter ya polisi iki lho. Rumangsaku kok Nggih, pokoke sowan wonten ing tlatah desa Karangwinongan. Ngaturke panuwun terima kasih kagem Pak Lurah. Ayo. Matur gunging panuwun katurutipun Ki Demang sampun paring tinimbalan Ki Dalang Akbar Syahalam
kinen gelar pakeliran wekdal dalu punika sampun melestarikan budaya seni tradisi. Adapun kita pelaku seni nek boten wonten pelestari seni kados Ki Demang sedaya perangkat ya ora jalan mak cange. Oh ngaten nggih Mas. Saking mekaten lestarilah rahayulah budaya seni Indonesia, kita harus saling bekerja sama. Wah. Nggih, antara pelaku kalih pandemen peminat pecinta seni. Alhamdulillah sowan komplit Astabrata Group Mas. Grup komplit wajar. Penabuhe enom-enom, sindene kuwabeh enom. Yo ora, yo ana sing tuwa mangestoni. Oh iya ya. Sindene nom-nom kabeh. Lah yo ora. Ora piye to? Maksude sing nom pripun niki nak sih niki nom. Heeh. Lah pinggir iki. Apa wani sampean ninggal tuwekane sinden sitok? Wayangan ndi wae dalange sapa wani ninggal sinden tuwek? Gosok we. Berarti nek aku ngomong sinden kabeh nom penabuh nom kabeh salah ya Mas? Mesti enek sing tuwek sitok niki ingkang gambang lho. Sindenku nom-nom. Iki nom semene mbane iki enek tuweke sitok. Sik tak urus Mas. Piye? Panggah hebat tuwek jos. Aja ngenyek lho Mas. Lah pripun? Aja ngenyek. Sing tuwek iki mesti digawa. Mesti digawa. Mesti mergo apa? Sing tuwek iki mangestoni. Lho lah iya. Heeh. Sing tuwek niku biasane iki idu geni. Oh. Upase mambu. Manjur kok mambu. Upase mambu ya Mas aku. Manjur. Ha nggih, mesti digawa. Pokoke jos sing tuwek ki wae jos. Apa? Sing tuwek jos pokoke. Sing tuwek iki mesti mantep jos. Contone apa contone? Lho, nyuwun sewu jenengan ngerti buah-buahan? Heeh. Jeruk kae nek enom apa enak dipangan? Rasane pripun? Kecut. Lah nek tuwek legi. Lah iya. Oh. Lah nek umpama apel Apel. enom, apel isih enom sepet kecut. heeh. Lah nek tuwek Legi. ya pokoke sing tuwek ki jos. Oh, saiki tak tekoni. Nyapa, Mas? Kowe tau mangan jangan bung? Lho. Paranmu kok rono to, Mas? Balenono ukaramamu. Umpama jeruk kae buah, Awakmu milih sing tuwek, apa-apa sing tuwek mesti Pokoke sing enak. tuwek, Contone sinden tuwek iki mesti pinter. Mumpuni. Mumpuni. Sakmono uga nyaga. Nek tuwek mesti mumpuni hebat. Mumpuni kang gender ya golek sing tuwek, ora mungkin sing nom. Sing tuwek mesti hebat, Hebat. Enak. Cara panganan mau balenono apa? Jeruk nek tuwek Ya enak. oh nek enom kecut. Terus apa neh mau contone? Umpamane apel. Sing nom sepet, kecut. sing tuwek legi. Saiki aku tak tekon Mas Pio. Napa? Kowe wis tau mangan jangan bung? Wis, Mas. Heeh. Kowe kira-kira ke Lah iya. tuwek apa nom tak tekoni? Nika nom. Heeh. Lah iya, lah pedhekno jangan parane rono lho, Mas. Lah nek umpamane jangan bung ki sangka pring tuwek ora bongkotan, Mas. Lah ya rumahku kabeh iki gak kena digebyah-uyah Mas. Tidak bisa disamaratakan. Ya ta? Banjur lire. Loh, kesimpulan iki bukan terletak pada tuwek dan enome. Banjur terletak pada apa nih? Jumangkahe, semangate, gumregahe. Arepa tuwek, arepa enom, nek semangat ya toh. Kuwi mesti gumregah, mesti menghasilkan. Contohnya Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. Luar Ya biasa, toh. Bapak Kepala Desa niki wis sepuh to Mas, secara umur memang wis sepuh. Tapi gelem ngadeg. Gelem bisa mengayomi para warga masyarakate, gelem ngadeg, gelem jumangkah. Apa-apa ki Mas, nek gelem ngadeg mesti hasilé akeh, iso memakmurkan warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Karangwinongan. Apa-apa ki nek ngadeg mesti menghasilkan hasil yang positif. Luar biasa, tepuk tangan buat Pak Lurah. Kesimpulannya bukan terletak pada tuwek dan enom. Jadi apa-apa sing ngadeg kuwi mesti menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif Mas Mio. Urung karuan. Kok urung karuan? Jenengan dalang ke jam pinten? Ke jam 09.00. Mengke bibare jam pinten? Jam 3:30. Asile sithik apa akeh? Akeh. Jenengan ngadeg apa lungguh? Oh iya lungguh. Ah iya, urung karuan sing ndi sing ngadeg. Lho kono karo lungguh lho bayaran gede.
Tek dinyang ya angel. Nah, aku gak omong, ora mesem pamer untu apa piye. Kaya duwe untu-untu gingsul dhewe, nggonku lho sak cangkem kabeh. Lah aku nek untu aku mesem guyu ning kamera lho. Itu gingsul loro no ketok manise. Jajal sampean ning kamera guyu. Lho delon masyaallah kena angin muni mak siu. Ibu-ibu iso gila. Heeh. Delon untu apa WC jane. Asem ke. Dadi kowe mau mbantah piye? Mbantah perkara lah dalang lho lungguh tok. Bayare yo akeh. Kuwi iki dudu perkara dalang, dudu perkara lurah. Ngadeg yang dimaksud bukan angger tanganmu begar. Kuwi mesti ya toh, mesti hasilmu akeh menghasilkan sesuatu yang banyak, sesuatu yang positif. Bapak Lurah tangane gelem begar. Dono rasa nyenengne para warga masyarakat. Tangane begar. Nyah nyoh sak sok hasile akeh, hasile positif. Kuwi lho, maksude iki ora ngadeg karo lungguh, maksude iki tangane gelem begar ora. Tangane gelem begar mesti hasile akeh. Oke. Urung karuan. Kowe ngerti Chris John? Ah Chris John tinju kae iki tangane begar apa ya penak. Kayak bayarannya miliatan ya? Oh miliaran. Kae gegem lho Mas. Apa eneng terus iya. Sik to apa enek Pak Lurah dipadakne Chris John iki lho. Lho, maksudnya lek ngendikane jenengan ya kurang pas kok. Maksude iki ngene lho, kok angel men to omong-omongan karo. Angel aja digarap. PR apa piye maksud? Maksude iki ngene, dudu begar karo gegeme tangan. Maksude iki wong gelem tangi. Gitu. Ora nggur sumende, ora nggur males-malesan, ora nggur dadi wong lumuh, ora nggur gletak ning kasur. Ning tangi gelem jumangkah, gelem kumrembyah. Berarti kabeh sing tangi kuwi mesti hasile akeh. Nek turu ora entuk hasil. Alah, sing turu urung karuan enek hasile. Alah, urung karuan. Kok urung karuan? Tau ning komplek, Mas. Akeh iki turu hasile akeh. Wes tak we. Lah iya jos we sing tau sapa? Hei. Dalange mesti tolah-toleh ora tau sapa kono. Ora tau aku. Beda awak-awak dhewe ngene iki ya, Cak. Sampai katam awake dewek ya. Nang pojokan ngono kuwi winginane enek ngedeni. Kok ngedeni? Lah kok ning pojokan jelalah lampune mati mbuh-mbuh. Lah kok peteng dedet. Peteng dedet. Enek sing ngedeni aku. Ngedeni piye? Ning pojokan komplek. Ning pojokan komplek? Iya. Masa enek setane? Eneng sing ngedeni aku. Munine piye Mas Mio? Kuntilanak apa iki kok. Sesuwe. Seto. Wira nek wujude tapi sampean krungon-krungonan. Aku krungon-krungonan. No. Lah kok pasang kowe. Wong edan mangsaku dolan warga masyarakat alhamdulillah enom cilik gede tumplek blek ning kene luwese pagelaran wayang kulit nggih ngeten iki lho Mak Cange. Aku mau munggah panggung ya ampun sing enom-enom cah wedok-wedok aku lewat seng ambune parfum lewat-lewat ibu-ibu seng ambune lenga wangi bareng mbah wek seng ambune biyuh remason. Leten ayo wetekno wis sepuh. Oh wis sepuh. Wis sepuh niki kan pagelaran wayang kulit. Iya. Niki ora malah redup ning sansaya ngrembaka. Betul Mas. Nitik sejarahe napa? Mboten sah tepi-tepi ke jaman Singosari, Majapahit dan lain Demak Bintoro. Lho, negara sampai ganti iki lho. Wayang kulit isih ana jaya-jaya saklaminya rahayu wayang kulit Indonesia. Luar biasa. Sampai saiki Nuswantara to wayang kulit yo isih enek. Oh, hebat. Pramila saking mekaten didadosne mediasi ar Islam oleh Kanjeng Sunan Kalijaga. Sindene pirang-pirang Mas Mio? 1 2 3 4 5 6 ada malah kata. Sing sitok Mas. Dekek genset ki mbok kek mburi. Lho, lah nyapa lho? Lah genset to mbok unggahne panggung. Wis sinden kok ngunyek mbok padane genset lho. Lah modele kok kaya genset. Matno to, matno sing tenanan. Jajal hitung eneh. Hitung eneh. 0 4 6 sama kata. Oke lho ki. 7 8 9 10. Genepe.
Nyapa? Jajal to. Wedi nyuwun sewu nek sinden ngeten iki kula sak kleraman sret ngono langsung ketok, Mas. Heeh. Bocah iki perawan napa ora ngono kula mboten sombong lho, Mas. Oh, Nggih. apa ana tanda-tandane apa ana ciri-cirine sinden kuwi perawan apa ora? Carane no. Carane piye? Cekel nek kodok kayak ngarepe. Oh. Terus telu iki mesti suarane apik. oh, Peret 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 peret. kuwi artine isih perawan. isih perawan. Bu- Terus kodok nyolot rene bleng sing telu iki. heeh. Suarane apik. Piye? Korok korok korok. Korok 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 korok. Kuwi artine Oh, berarti wis duwe bojo umum. oh. Kodok nyolot rene bleng. Heeh. Gluntung gluntung gluntung. Gluntung gluntung. Kok kodok suarane jajal to. Aja sia-sia wong karo sinden iki jenenge rombongane satu kesatuan paket. Jajal diaturi, Iya, iki diceluk, nek- iki sing nek- romantis. Ya nek didekne ngono apa nggo tembang to, Mas? Loh, boleh. Ora sah iki didekne nggawa tahlil lho. Lah. Mayat po piye masamu kok aja. Mas aja dipleno. Sinden alus meriayi. Masalah, kono Mas, entekno Mas. Wilujeng dalu Mbak Yu. Inji wilujeng dalu Kang Mas. Suarane alus. Halus alah. Injih, wilujeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu pripun kabare? Alhamdulillah sae. Alhamdulillah. Jenengan kabare sae to? Alhamdulillah saya. Alhamdulillah. Mau beda saking griya jam pinten? Kula wau saking griya jam sekawan. Jam sekawan dugi mriki jam pinten Mbak Yu? Tugi mriki jam 7. Jam 7. Alhamdulillah sampun dahar to? Alhamdulillah sampun dahar Kang Mas. Alhamdulillah. Hei. Piye to ki? Ya omong. Heeh. Bemper iki lho rasa diubluk-ubluk-ubluk. Wong ciri khas. Nuwun sewu. Mas. Nggih, kados pundi, Mbak? Kowe lak wis tak omongi to, Mas. Bongkok. Bongkok ra kowe. Bar, kok malih lanang? Lho lho. Anu ngapunten nika Mike Mas. Oh, Mike. Ada diwai bas engko dandarani aku lanang. Oh iya. Oh alah. Iki kok kan bas. Pun tes nah wis. Heeh. Kowe lak ya wis tak omongi to, Mas. Aja kurang ajar karo aku. Jajal madhep rono. Pripun? Oh, perkara madhep. Madhep rene. Madhep e. Nyapa to? Lho. Iki ora kok perkara bahase. Enek turan speaker wae Mas tak kepruk ning kono sitok. Nyapa? Suarane wong wedok ki sing alus, cilik kene nduk. Ora muka. Aku lak wis omong to, Mas. Nyapa? Aku ki nek ngene iki aja mbok. Lah aku kok di ana ning ngene lho, Mas. Diapane? Bokongmu diapane? Aja mbok keplak ngono lho, Mas. Lah nyapa? Kena ndasku lho. Lah ndas kok ngubet mburi. Kamu nggak tahu ya, aku wanita berkepala dua. Wanita berkepala dua sitok iki, ha sing sitok. Lagi. Rumangsaku. Bocah edan oh berarti sing dadi perkara ke kowe. Nyapa? Aku pasale ning pondokan kono cah cilik-cilik padha teka. Ngapa? Mas Meo. Nyapa le? Sindene sitok leh nguyuh ngadeg. Kelakuanmu mesti wi. Nyapa to? Nuwun sewu Mas Akbar. Inggih kados pundi Mbak Yu? Izin sepuntene ra ditelat niki wau nganu pindahan. Oh, pindahan saking pundi? saka ndi? Saking Tunggarana. Oh, saking Tunggorono. Nggih. Tunggorono. Nggih. Kerni Kang, ngerti Kang? Kok ngerti kabeh? Lah kuwi langgananku kabeh. Hei! Maksud Bocah edan. Caidan. Kula teng mriko buka warung kalian nganu terapi. Oh, Ya, terapi apa? pijat, spa. Spa Spa. ngoten niku. Langganan kula mriki kathah bapak-bapak iki sedaya langganan kula. Oh, langganan pijet. sing- Langganan pijet. Pokoke angger lara, Mas. Heeh. Marane nggonku tak pijeti terus tak dilat mesti mari. Loh. Lara apa ae? Lara apa wae? Mbok pijet nil. Nil tak dilat sret. mesti mari. Upamane jempole kebeler. Kebeler peso. Kok terimane kebeler kok peso? Heeh. Kebeler senso umpamane. Senso. Loh, kowe kegraji. Heeh. Lah ya ngono kuwi. Jempole digawa ning gone sampean. Mesti teko nggonku tak dilat Mari. mulih mesti mari. Tangane kesleo. Terus Leo tangane. Heeh. Kecekluk mamane. Kecekluk. Heeh. Moro gone sampean. Ning nggonku tak dilat mesti mari. Mas. Lah nek larane ki anyang-anyangen. Nah.
Nek anyang-anyangan ki ya tak dilat, Mas. Opone? Oh. Jempolane. Lho kok jempolan ki lho? Lah, bapak-bapak ngono kae lho, Mas. Heeh. Nek anyang-anyangan kan jempolane sing ditaleni karet. Oh, Nah. oh iya. Ngono kae maksude piye ya, Mas? Apa? Kok nek anyang-anyangan wong lanang ngono kok jempolane ditaleni karet ki Itu namanya sugesti. Jadi nek ngomong anyang-anyangan ya, anyang-anyangan kenapa kok jempole dikareti? Mergo jempole iki kaya ngono wi ditaleni siset iso mari ngono lho. Dadi sugesti iki kaya kok ngene iki, Nduk. apa ta hubungane ki apa ta? Umpamane awake dhewe anu nek nyeneng kipan iki meni malih mindeng ngono ngene. Iki nyeneng enjuken ni. Oh. Dan nyama. Apa? Omong. Hah? Omong. Yung ni jeneng. Mosok ngapusi. Yo ki ngapusi. Oh, Alah. Nanti mengkono kuwi Lah. nyanyani. wah iki kipas ajaib berarti. Kipas ajaib. iki. Nek kowe ora mentonyo nyengelen. Heeh. Ora no koke. Ora. Ora no lho. Jajal omongo. Iya, manya. Apa enek bindeng kok telat iki lho. Kowe pengen ngerti apik neh to? Kok iso gaya. Ayo tukang ngebas ki. Heeh. Nyapa? nyapa to nyo? Alah bosok ki ora teko iki. Aku ki arep kono ben ngomong. Heeh, nyapa? Oh, dikon nyekel anu to, kipas to? Takon nyekel kipas. Kono lah asline bindeng to, Mas. Heeh. Lah nek pa nyekel kipas malah mari. Mas, kuwi ora bindeng. Nyapa? Kuwi gendeng. Ya menah kacek sithik. Wis peken kipase tak wehne kowe. Mas Akbar. Dalem Mbak Mano. Pripun kabare panjenengan? Alhamdulillah sae. Panjenengan rak nggih sehat to? Nggih sehat. Menika sewanteng Karangwinongan. Karangwinongan. Heeh. Nggih alhamdulillah acaranipun Bersih desa. bersih desa alhamdulillah. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat Winongan mriki nggih Mas. Ya. Gemah ripah lojinawi sedayanipun. Amin. Pinaringan sedaya sehat rezeki ingkang kathah. Amin. Tahun ngajeng saged nanggap wayang melih. Amin. Alhamdulillah. Nggih. Sampean wau Pripun? sampean wau sampun kepanggih kali Bapak Lurah. Dereng ingkang pundi nggih Oh, menika? Bapak Lurahe sing gagah pideksa. Oh, alhamdulillah. Lah terus oh, wonten ta sinten mrika wau? iki nyapa to iki? Nyapa to ki jane cah iki? Nyapa to kok celelekane nyapa to iki? Nyapa to cah iki kok celelekan ki jane nyapa to cah? Lah iya. Kok nyapa to? Oh, Bapak Lurah sing gagah nika wau nggih. Nggih, saking keparenge niku wau, Bapak Lurah nggih ngrawuhne Oh, panjenengan. ngoten. Wau nggih ketua panitia nggih ngoten. Oh, nggih. Pak ketua panitia niku namine sinten ta? Bapak Ketua Panitia mosok dereng ngertos. Dereng. Mangke nggih ken minggah dateng mriki. Mangke nggih. Nggih. Oh. Ki jane nyapa to cangkemmu ki kok ngono ki? Ora apa-apa, aku lho jogeti cacah kan ngendang. Lho, Lambene kok ngono ya, Mas? lambene nyapa? Iki ketoke cepotan to ki. Jajalan to. Iki ketoke gawe topeng, Mas. Iki asli lho. Mosok to jajal diklenthek, mosok cepotan kuwi. Iki asli. Mosok ki asli. Oh, Asli. Lambe kok mbok jlidetne iki lho. ketoke cangkeme palsu, Mas, ora asli. Mosok palsu. Asli. Mosok. Asli, tenan asli, Mas. Mosok Nek gak asli, percaya ambul. Wei. Bisa orang ngabu cangkem we. Wes, kowe percaya apa ora kene lambene asli? Percaya aku. Seneng amunjaraki tres wae yo. Nyapa to yo? Kowe seneng asline iki asline gendi karo tres iki asli. Aku mbiyen karo Tres ki duwe anak siji ra nek ndase. Lho lho. Wah anak kok ra ning ndase. Lah tra yo anak nganu kecap. Apa anak kecap Lah piye lho rupane ireng kaya Tres kok. Sampun kepanggih Bapak Lurah dereng wau nggih. Dereng. Oh, Pripun nek diaturi Njajal. Minggah. Tasih kepareng lenggah apa mboten? ngapunten Bapak Lurah tasih kepareng lenggah. Tasih. Tasih mboten. Woi. Sing alus sing Lah, alus. kok Dangu lah. Mbah Lurah ki ngene lho. Nyuwun sewu ki Demang, pangapunten kasuwun kanthi sanget minggah ing papanggungan, saperlu nderek ngregaken swasana. Oh ngono. Ya, tuk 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 tuk. Mangga. Kaderekaken tindakipun kanthi mataram kawiji kaliyan kadang-kadang asta benatan Mati weh.
Duh, ki kok alamat ora oleh lawang. Nyapa? Mbah Lurah tempeli banci. Mbah Lurah, hati-hati lho Mbah, wingenane nggih wonten lurah nggen kula terus ditempel banci ngono bengkoke ketut. Hei. Aja kurang ajar. Aku ki dadi Bu Lurah ki ya pantes rumah sama. Al. Teko, kula pantes mboten Bu dadi Bu Lurah. Anu jenengan mboten pengen gadah bojo banci, Pak. Hei. Ala diabrakan Apa kelebihane banci ki apa? Lho, banci ki ya lebih to, Mas. Lebih apa? Wong banci ki kelebihane sak kilan kok. Apa kuwi? Rahasia. Aku tak fotone. Bocah edan. Didangu Mbak Mano, didangu Mbak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Bapak. Badhe ngaturaken menapa? Monggo. Sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini. Halo Mbah Lurah, kentongamu iso ubah, Mbah. Kentongan ndi ta? Pentongan teng daleme Mbah Lurah gede kok modele kaya kowe to, Nduk. Aku. Monggo Mbak Lurah. Nggih, alatnya Mas Akbar Nggih. kalian Mbak Manohara Kang Mas. Alah. Neo. Nggih, sembah. Apa sing ngomong Jainul meng? Sapa muni Jainul, Meng? Ngerusak pasaran. Oh jenenge Manohara kok Jainul. Iki jenenge Manohara, Mas. Kok mbok celuk Jainul ya Nul ya? Mudah-mudahan Nggih, pripun Pak Lurah? tahun berikutnya bisa mendatangkan lagi. Amin. Ya Rabbal Jenengan alamin. jenengan sampun percaya Kang Mas, nami kula menika Manohara sanes Jainul. Apa mau jare? Jainul Panani. Kok ya apa lho damput putra. Hei. Sok mbok pisui lho. Ken, aku sing bayari Pak Lurah ya. Guyumu Ya nyapot to. sing apik. Undangan sing rawuh sinten mawon iki wau, Pak? Undangan saking mungkin dari sinten Bapak Saking Kapolsek. Pak Kapolsek, Pak Beliau Danrame. saking Bapak Salahuddin DPM Jombang, Oh, tapi nggih. sampun kundur. Nggih. Bapak Camat, Camat. saking Bapak Kapolsek diwakili dan Nggih. Bapak Danramil juga diwakili. Ngaten. Dan Alhamdulillah. semua kepala desa sekecamatan Mojagung hadir di sini. Amin. Nggih. Perwakilan saking Kebun Binatang Surabaya juga hadir. Pundi Mas Mio? Lah bancine iki. Lho, sampean iki aja ngono lho Mas Mio. Lah piye? Aku iki kenal Pak Lurah ki jeneng Tunggorono lho. Hei, tak tuwapuk kowe kok. Ora mungkin. Tak tuwapuk. Mbak Lurah ora tau sobo kono kok wah. Aku kan buka terapi. Mbah Lurah ki ya pas anyang-anyangen. Hei. Nah to golek perkara to Golek wajar. perkara. Maksudnya teko aku obate anyang-anyangan ki napa Mbak Mano ngoten Terus? lho. Ya akhirnya ya tak dilat. Hei. Maksudnya tangane Pak Lurah ki lho tak dilat kok ya. Yeh, Jenengan ki kok ya. Mbah Lurah ki mesti angen-angen. Pripun? Nanggap wayang pisan niki terus getun aku ngono. Lah napa? Ah, mulih ra oleh lawang. Panjenengan geton to Mbah Lurah? Bot, Ayo Tenan to, ya ngene iki lho marai. Lah nyapa apa padha lanange lho. Oh iya. Heeh, bener. Nduk. Bener Mbak Lurah. Bebas. Iya. Mboten kula nek meteng Mbah Lurah. Alah. Mangke nek meteng nggih mboten napa-napa napa-napa, nggih. nggih. Mangke diopeni bareng-bareng nggih. Hei. Mbah Lurah ki pengen duwe anak kadal. Diatur pengen Ngapunten Ki apa? Demang Nggih. memang Mbak Manohara menika nembe kemawon miskram. Oh. Nggih, nembe miskram. kram kali sinten. Kalih kadal niku wau. Gak aku. Lah piye ta ya? Monggo badhe ngaturaken napa Mbah Lurah? Pengen apa? Nggih, napa pengen nyawer? Monggo. Hei. Alah. Wes aja ngisi-ngisini. Piye to Mas? Piye to? Wis dibayar oke kok njaluk saweran. Lho, ngono kuwi memalukan saya. Aku sebagai bendoro, Mosok malu. sebagai dalan. Hmm. Ngono kok iso terus menjadi lantaran loh. Perantara aku dengan Pak Lurah ngundang sampean kok iso njaluk saweran. Antara aku dan kamu bersatu gitu. Alah. Mas aku wae. Kalau memang mau lagu saya juga enggak bisa menyanyi. Oh, enggak bisa menyanyi mah, mboten napa-napa. Mangke wakil kula mawon. Ngoten mawon. Nggih, wakil. Lagune Sing napa? penting Lagune napa? Caping gunung. Oh, caping gunung. Oke. Ki wakil mboten napa-napa. Malah wakil malah 500. Hei! Mangke nyanyi piyambak gratis. Lho tenan Mas. Ya Allah, ya Allah. Ampun ngoten iku lho, Mbah, mboten sekeco. Malah. Kowe iki- Plaris. Yes. Mas. Kowe iki sinden apa rampok?
Aku begenggek tunggu. Hei! Ngapunten lho Mbak Lurah lah momongan kula nggih ngeten niki. Ngapunten lho Mas Dalang. Nggih. Niki tenah rodok liar. Nggih. Ngapunten nggih. Sanggih Ya ucul Allah. keluhane nggih ngoten niku. Nggih. Weh! Ya sono ben gelut ya ben. Glot. Iya. HP kula iPhone diidak-idak. Dijali ayo. Rumangsaku Mbak Lurah. Mbak Lurah ketoke enek sing lali. Ngapa? Mbak Lurah. Lah. Pon boten usah, Pak Lurah. Nggih. Wah, Aduh, Pak jan Lurah. matur nuwun. Lho, lah nika. Kene. Nek dagelane perantarane dalang. Ora oleh ya, Mas. Ora oleh. Dagelan ki ora oleh gawa duit. Aku panggah dirampok kene ae lho. Weh gelem dhuwit iki? Heeh. Tak bedheki sik nek iso iki dhuwit iki PN. Oh, oke. Heeh. Gedean apa? Sapi suara- gede tak lebokne sik. Sapi suarane piye? Mah. Sapi suarane piye? Sapi. Moh duit ya wis, ngene. Ya wis. Aku aman aku. Jadokno aku kae muni gelem. Ngeten Mas. Heeh. Kula saged njumuk dhuwit niki kamangka tak tutup blangkon. Heh. Nah, aduh kasekten lho Mas. Piye? Dhuwit tak dekek kene, Heeh. tak tutup blangkon. Piye carane iso njumuk dhuwit tanpa ndemok blangkon? Mbak Mano iso apa gak, Mbak? Nek ora wong sekti ra iso Mas. Piye, Mas? Njumuk dhuwit ning jero blangkon iki tanpa Ah. nyekel blangkon. Banyalan apa neh iki. Ya iso, ora iso aku. Gak iso. Sampeyan iso. Kuwi ndemok, nyenggol. Ora iso. Alah. Lah piye Nek wong carane? sekti pak gak iso. Carane piye? Duit ilang. Kok iso ilang? Deloken. Aja Mas. Lho, njumuk dhuwit tanpa ndemok blangkon. Wis memang wis tak omongi teh aja. Lah aku yo ora percaya tak ira ilang tenan lho Makane yo. sampean iki percaya karo wong wedok. Wah lah. Wedok apa kowe iki banci? Lho, lek dhek trauma karo wong wedok kadung dipercaya tibake ora kena. Makane to golek ki banci ae aja wedok. Wah. Arep malah digo abrakan apa? Lho, belajaran ki karo banci ku nek wis pinter lagi karo wedok. Kok iso belajaran karo banci? Lah piye? Belajar Gini. omah ngono lho, Mas. Caping gunung caping. Pamundutane caping Ki Demang nggih. Nggih. Anggenipun dono napa mawon dono rasa lewat pagelaran wayang kulit. Nggih. Dono lumantar niki wau. Mugi-mugi dados amal ingkang sae. Amin. Nggih. Kula dongaken Pak Lurah, panjenengan mugi-mugi sehat nggih. Amin. Tutuk angsale momong masyarakat warga mriki. Amin. Amin. Heeh. Ketua panitia mau nggih diken menggah. Oh, estu to? Nggih saestu. Oh. Pak Ketua panitia ingkang pundi menika nggih? Pak Ketua Panitia tasih lega napa mboten? Oh, tasik teng mriko nggih. Oh, cek ngurusi maam-maam dedaharan paling. Ora. Ora to? Ora iku apa-apa kur pota-poto tok. Ya ora to Ya ya. disinambi bawa sik. Nggih sinambi Caping bawa gunung. kali mriki nggih Ketua panitia nggih. Oh nggih, heeh. Bawa jenglengen Mas Mio. Oke. Nek pancen Sekti Mandraguna. Wah, iya. Kok aku sing jengleng ya Mas Akbar karo sampean lho. Iya ya. Aku jenglengen ya Mas. Ya alah, wong dalang kok jengleng. Lho, apa-apa. Pak Keprono. Saben bengi. Oh, kowe sing bawa ya wis. Ya. Entekno. Be, susu kok ning mburi to, Nduk? Lah iki apa? Ki ngono lemak, Mas. Oh. Nyawang. Wedeh. Iup. Wong edan. Anu, sik. Sinten sing badhe tumbas kethek? Nah. Niki kethekipun niki lanang. Kethekipun lanang. Ketheke lanang, Mas. Mosok kethek lanang, Mbak? Tak demek merengkel kok. Banci kowe iki banci po asu. Lah nyapa? Iso ngrayai genthuk. Bocah edan. Lho aku ki ya Mas Tekne to, Mas. Mas Tekne betul. Gak aku. Loh, iya no, harus terus no. Jajal Mbak Mano terusane piye? Heeh. Ya memaja. Wedok lho suarane. Alah iki nyapa to? Alah. Lulusan Tunggorono, Mas. Iya. Jana. Asik.
Balung rokok, Mas. Ngapa? Niki wau kan kesepakatan ke ngandhap mriko to, Mas. Kesepakatannya piye? Jengglengan manut sing joget yen kleru totoane rokok sautil. Ayo. Oh alah. Dalange. Arek ngemis rokok kok kakan pola. Oke. Walah alah. Ben ditutukne entuk sak slop ya ben. Kembang wae dubelah Gusti pangeran. Kuwi ngopo? Terus saking gunung. Pengendang. Pengendang. Urung jelek kok delande. Wah. Ora iso, kowe iki wis cilik. Kowe cilik tapi gede lho. Apa nih? Bojone kalau. Oh. Cah cilik wis wani rabi. Ora apa-apa tanggung jawab kok. Lah timbangane sampean wis gedhe ra rabi-rabi. Ya, Jos ki sing nyelentem. Ayo Pacitan. Dah nyanyi. Wah. Ayo joget, ayo. Iso muni kluthuk-kluthuk lho, Mas. Endi ta? Masa ta? Heeh. Eneh jajal. Tak tandung tak. Apa? Lah kok enek nginge barang. Eneng. Ning jero ngono kuwi. Kowe iki kok madane kan nggonmu dhewe jajanmu yo. Dong. Luwih banter ngono lho. Lah tragedi nggonku, Mas. Matane sikile iki lho. Iya. Alah bape iki lho. Iso ngaluk-ngaluk ya. Iya. Ya jegok bareng lho. Wis korban banci kuwi. Gak mitra keturunan Anggora. Oh, kucing ya. Lah kan kuwi asline Cina Mas bocahku. Oh, Cina. Lho, bapake Cina. Heeh, ibuke. Ibuke Gibas. Lho. Dadi metune iki. Oh, wedhus. Sample. Kowe ora ngerti aku ki Cina. Ngapa? Nunggoni seleb-selepe kobong. Oh. Oh ya Dadi pantes. kebrangas. Nek awake dhewe asline wong anu ya Mas ya. Cina ya wae. Wong Cina asli. Aku arep Mbak Manohara itu orang Cina. Jadi maaf ya sama kamu enggak level. Enggak level. Aku itu singkek. Kita tuh level ya Mas berdua ya. Iya, berdua itu Cina. Ini singkek, ini telek. Wapuk. Ayo kapan-kapan napuki telek. Mas Akbar, Dalem. lipstikmu dinaiki abang bentok. Mosok nganggo lipstik. Ora. Ora tra ya asline bagus ki ya ngono kuwi. Heeh. Mbok Somio kok lho. Kuwi lipstikan to, Pak? Ora tra WC ya ngono to, Mas. Semua abang. Oh, WC ngono ya. Semua abang ngono. Pengen ngerti rupane koslet iki. Kloset. Ayo koslet. Koslet itu. Kloset. Mas samu nang kamar mandine kene apik. Yo, nyapa sih? Apik, Mas. Aku mau Beda ya. karo nggonku. Duduk. Kene duduk kok wedi kaya nganu ngono lho, kaya magicom ngono. Heeh. Terus? Aku tak nggo nganu to Mas, tak nggo lungguh mak plek ngono. Heeh. Kadung metu lah kok pencetane ra kenek.
Terus akhirnya ya tak umbar ae. Bocah edan. wong edan mau mbok tinggal ngono. Tak tinggal. Pak Lurah mlebu ra isin. Lah kono kan yo enek ciduke to, Nduk. Ora enek. Ora enek ciduke, Mas. Ora enek. Yo kok bener resiki meo kok. Ora. Wah, aku nguyuh ya bete tak celupne ngono. Cek sik aja ngetokne sik dicek sik ngono kuwi. Nadyan. Entekno, Mas. Nek entekno. Panas. Udan. Lambene. Nyapa? Kowe iki lho nyapa kok rupamu? Apa nyamrut-nyamrut iki lho. Rupane kok gupak kabeh ya. Lho ya. Rupamu nyapa koyo bar mabuk ning bis lho. Wis Nyapa? Waduh.